Wah, jan. Iki kersane pirang sasi kuwi? Mlaku 6. Mlaku 6. Nggih. Lho, kowe pirang sasi, Din? Sami. Loh. Kok delik? Lah ya pawakane dhewe-dhewe kok ya. Dhewe kok ya, Pak. Ha iya. Dasare nek Intan iki ndablek. Apa-apa dipangan. Lah iya. Mula ya gedhi. Nek Entin iki pancen ya menjaga kelangsingan tubuhnya. Iya. Karo gagah sing lanang. Ora, Tin? Nggih, Pak. Lah iya. Seneng ta dadi bojone Papang? Nah iya, kok kita kaya abot lima nih seneng ya. Seneng mula. Yo ya, alhamdulillah nih seneng, aku melu seneng. Iya. Iya, sing kakung ini seraten-seraten aneh angel. Iya, neng saiki wis, wis ape. Iya, arna bang apa nak? Pedang kuning mawon gih, lendro pak. He? Lendro pedang kuning mawon. Ya, manut pedang kuning? Gih, ya. Pedang kuning. Ya. Matur nuwun Mas Suma, Mas Kusuma ya. Podang kuning dibawani ora? Derek. Ya, dibawani ya. Santai bae iki pokoke tekan esuk. Ya. Iya, neng kene ya tekan esuk masuk. Wae ngopo? Waduh. Iya. Yo, podang kuning, coba kaya ngapa? Le bawa di duet ke. Seko Intan, yuk Entin, Intan, Entin, Intan, Entin. Iya. Nadian wujud temong paksi. Suma mati Suma. Loh kok malah mudun ke piye? Neno. Ya. Pisan kas no. Mangsane kok njuk. Ya. Neno nanu. Halus manis torembrang. Idian. Cengkoke. Suwera kepetuk suarane saya dadi. Lho lho. Kaya pancane dasaran Entin iki ya duwe dasaran swara apik. Iya. Terus saben dina dibimbing karo sing kakung. Iya. Mula ya cengkeke saya apik, suarane saya mateng. Iya. Neno. Gepeng apa gepeng? Kang kesetrum. Oh. Goleki. Ayo Tan. Goleki si podang jana. Ya, ya karang suarane rada tersendat-sendat. Heeh. Kegedean weteng. Dasarnya ini ngomongin bayi ini karo sok ubah-ubah gitu. Iya. Wih kok tok mat-mat. Ya lo aku ki paling seneng mengamati. Iya. Iba bunga hengah tiku. Iba bunga hengah tiku. Iya. Nano, nano. Nyanding bisa dati. Tambo. Tambo. Tambo.
Ya, kaya ngapa? Pudang kuning. Ayo, Mas Suma. Esok awan ning